kalian konco-konco seni Nyo MGR. Oke, wadya balanipun ingkang wonten ing saat dalu punika nderek hangregengaken katimbalan saking Bapak Wahyudi ugi Ibu Iswi Darti wonten ing adicara tasyakuran wali matul nikah. Nggih menika saking Mbak Devina Dwi Anggraini pikantuk Mas Rohimin. Mas Imin. Kadukung saking Jack Audio Sound System ugi sedaya kanca-kanca konten kreator. Maka yudan ugi kalian Kang Sarno lan ugi Mak Ema Sabrina. Nggih. Boten kata lumpan ngataraken wilujeng dalu kagem sedaya para penonton, para pandeman seni, seniman seniwati wonten ing tlatah Dayaan. Sak kiwa dangenipun. Nggih. Langsung kewolong ingkang ketih wekdal ingkang sampun rumawan dalu satunggaling tembang Jackson saking rencang-rencang New MGR kapiarsa kagem panjenengan sedaya. Sumangga.
tembang Kadung Tresno sampun kapiyarsa. Kanthi hangestreni saking panjenenganipun Bopo Wahyudi. Kinen ndhaupaken nonenjih atmaja pawestrinipun Derina Dwi Anggreni. Kanthi kadhawuh saking Mas Rohimin. Mas Imin. Putra wayah saking Bapak Sudito. Lan ugi Ibu Suminah. Kabeh temanku. Dana channel. Channel budaya. Delik. Nggih. Sampun kapiyarsa kala wau Kadung Tresno minangka Jackson kangge haming sasana wonten ing saat dalu punika. Magayutan Kang Sarno Lan ugi Maema Sabrina. ugi saking sedaya kanca-kanca seniaga New MGR. Nggih. Mbak Billy teras kewala saking kanca-kanca New MGR. Tumuli enggal kawiwitan. Kayane gek katokan. Oke katokan. Nggih. Diparingi setunggal lagu malih. Diparingi satunggaling tembang malih. Karang gek nanggon nganten lho, nanggon manten. Mantene sing endi ya, Mas? Iki kono manten, Mas. Wali matul nikah ki mantenan. Ning ngantene sing endi aku urung genah. Mau wis salaman kok. Pengen genah sing endi? Sing ndi? Engko dadi gak etok-etoke njaluk salaman rong ngantene lanjut genah. Andon, ngono ta? Nggih. Kawaringan satunggaling tembang malih sangga kanca-kanca New MGR. Biasane nek ngene iki terus segone metu karo wedane. Jog-jogane. Aja. Kuwi bocah sing demung barang ki nek madang sik lalen. Nek yo gek iki ana nyidam sari versi Liwong. Nalikanira ing dalu atiku
channel. Jack Audio. Asik. Rasah ngarani. Nalikanira ing dalu hatiku. Ya, Lamun sira ngayu. Kanthi madya ora bakal lali. Lakae ingkang mlaku. Nyidam sari sawan kapiarsa saking rencang-rencang Yoga New MGR J spesial kagem para rawuh sedaya, para pandawan seni, para penonton. J, ngantene mau sapa jenenge? Jenengane Derina. Ngawur. Devina. Oh Devina. Mm-mm. Devina Dwi, iki anak nomor loro iki. Devina Dwi Anggraini Anggraini. karo Mas Rohimin. Urung didongake lho. Urung didongake kok. Maela dongane kepiye? Aku. Kagem Mbak Devina ugi Mas Imin. Ngiming-ngimini lho. Jeh mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saged pikantuk putra-putri ingkang soleh lan solihah. Jan. Sing penting do paringi sehat waras, rezekine lancar. Rezekine lancar. Guyub rukun saklawase nganti tuwa bebarengan. Ngoten niku, nggih. Jenengan dongane piye? Oh, dongane teruse. Teruse piye? Muga-muga enggal diparingi momongan. Ing mbok menawa paringi putri ingkang solih, solihah. Nggih. Nek lanang ya solih. Oh, padha dongane tetepan. Dongane nggo bapakne. Kagem Bapak Wahyudi. Sehat waras. Heeh. Oke rezekine. Amin. Tambahi makmur. Subur ketara lemu. Oh, nek ra ono kuwi wis ra karuan mbane. Aja diganggu. Aja diganggu. Gek ra oleh diguyoni. Nggih. Tasih ngawiyat sesarengan kanca seni New MGR. Nggih. Sinengkuyung saking Jack Audio Sound System lan ugi kadukung saking kanca-kanca konten kreator antawisipun Dono Channel dan kawan-kawan. liyane ra ngerti. Saking kerencang-kerencang New MGR sampun sumadya enggati sumangga langsung kewala waket enggal diwiwiti. New MGR. Wey! Asik asik. As. Dumugi mangsa kala sang panggedruk New MGR kang bakal menggelar pawiyatan sumadyo ingkati ana tepi darmaning kabudayan New MGR kang bakal olah tinular seni yang uri-uri kabudayan Jawa. Mukya ngrembaka
katon campyak katepian ya barisan sang bergodo Sardula kang kumelun bleduk kang ampak-ampak nyotolan pratandha yen Toyo MGR Kusumadya jumudhul saka ing grumbul. Weh, ayo kanca ayo maju ayo maju ayo maju. Kanca ayo maju ayo maju. Woi la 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 la. Aku teni cok.
Rama menyang Solo le-olehe payung utha kajlanti lolobang yen wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe Sluk padang ilmu sira mau menyang Solo le-olehe payung utha slungku bathok katoke laelo si Rama menyang Solo le-olehe payung utha kajlanti yen wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe Cih nika saking kanca-kanca seni gedruk New MGR. Saka tahun semono tekan tahun semene ora berubah. Kompak. Tak ketok ana sing lali sithik ora apa-apa. Ora apa-apa. Tetap solid ya wis. nang ana berubahe. Jos. Tambah gede bocahe. Biyen yang semene saiki semene. Biyen ki rambute ora kriwil saiki wis kriwil. Ya kuwi mah, jan aku ya gumun nek. Wis tak omongi lho. Aja kokean mangan sarimi. Ngono. Sarimi iki marai kriting. Marai kriting. Wah iya. Kayak wong sing kriting iki ra gadi semuting kok malah bocah kuwi malah kok dadi kriting aku gumun ya enggak. Mana J Mangayu Bagyo saking kanca-kanca New MGR. Magayudan kalian Jack Audio Sound System. spesial perform kagem keluarga ageng Bapak Wahyudi kalian Ibu Iswi Darti saking rencang-rencang New MGR derek Mangayu Bagyo wonten ing adicara tasya koranipun wali matul nikah saking Mbak Sopo Kang Sarno. Devina. Mbak Devina ugi Mas Imin. Imin. Oh atau Mas Imin ngandani aku kenal kok kapan Sing kae ndi ketemu ta? nang perapatan. Sing ndi? Ya pokoknya wonge sing kae. Nggih. Jadi tagihan yang sasono wonten ing sandalu punika kaparingan satunggaling tembang saking rencang-rencang New MGR.
yang ngiringi saking kanca-kanca New MGR. Gek sak lagu so. Aja mengkis-mengkis dhisik. Ngerti ra? Yang ini mau. Iki pamundute pinanganten sekalian sampean 5 lagu. Heeh, wis ngono. Kok lak keri-keri ya mengalah katitir. Ninggal katresnan sampun kapiarsa nggih. Ngaturaken wilujeng dalu kagem para penonton ingkang nembe mawon ngawian. Sugeng ngawian sarengan kalian kanca-kanca New MGR. Sugeng ngamriksani ngantos paripurna samangke kanthi eco renane penggalih. Kanca-kanca New MGR ora dhewe iki engko Mas. Ora dhewe. Setelah penampilan dari teman-teman New MGR, kasusul saking rencang-rencang seni jaranan nggih Pak. Nggih, jaranan apa? Hah? Jaran Ngesti budaya. ngesti budaya. Oh, nggih, seni jaranan ngesti budaya. Ah, nggih, dibacutke. Kaparingan satunggaling tembang malih. Oh, nggih. Iki wong wis suwe ora petuk karo kanca-kanca New MGR. Dongkolo ya setahun pisan ora mesti. Ini mesti nek setahun pisan. Aku wong wis nganti ngomongke lho. Kepiye? Sepatune kok awet men. Jeng, kaparingan satunggaling tembang tombo kangen. Semangga.
wis loro. Loro. Ngapa kowe Wil? Isih telung lagu meneh. Wah, kandhane kok. Isa akeh teko sing ayem. Kumpulkan tenagamu. Cek. Tasih ngawasaran kalian kanca-kanca New MGR. Ingkang wonten ing sandalu punika nderek mangayu bagya dicara tasya koranipun keluarga ageng Bapak Wahyudi kalian Ibu Iswidarti. Makayudan sarengan kalian kanca-kanca seni jaranan ngesti budaya. Oke makayudan kalian Kang Sarno. Lan ugi Maela Sabrina. Kadang saking Jack Audio Sound System. Oke, kadang saking sedaya kanca-kanca konten kreator Dono Channel. Liane aku ora apal. Pokoknya sukses selalu untuk semua teman-teman konten kreator. Mantap, soleh. Kayak ketok raine kok. Salam Mas Soleh. Wingi aku nyimak live-mu lho ndarani kok. Langsung ke wala kaparingan cembang malih. Orang nganggo liren, aku ket mau ra liren kok do leren lho undi. Ya. Apa katir? Ya, wis tak kei kesempatan untuk istirahat. Yo meneh kok, ya. Semoga kanca-kanca.
lho pintere ra jaman. Alah, segara ambyar segara madu. Sampun kabiasa kagem panjenengan sedaya. Iki rong sepiro wae lho, separo rong oleh. Urung ana separo. Isih ana meneh. Alah, wis aku sumuk sampean ya sumuk. Nggih. Siji meneh wani. Oh ya. Nggih. Yo kaparingan satunggaling tembang malih. Semoga. Yo.
Mbok pilih sawingkingipun saking kanca-kanca New MGR. Badhe ngamiat seni jaranan. Ngesti budaya. Saking rencang-rencang UMGR nyuwun pamit. Bilih wonten kalepatan saha kekirangan nyuwun agunging samudra pangak sami. Langsung kewala sumangga. New MGR. Oi, ya masih.